limang wektu salat Yuk. Awas kopi. Merdeka. Merdeka. Pun ngantuk. Bar dijegleng kaya ngono kok ngantuk. Bar ngopi mosok ngantuk. Bahaya nek tidak. Isa subuh. Sinden wae jak nyente jenenge hidup setengah mati. Wis lupa wis lali utang kabeh. Kembang kenanga rupane putih yen urung bar ndonga ora kena oleh ora sandang mangan sedetu rasa. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Amin. ngrasakne apa mung sarwa ana omben sak meja nanging rokoke urung oh sampun alhamdulillah lho ngaji urung wiwit kok wis awit guyon nggih Bu nggih alhamdulillah Bapak Ibu sekalian sedaya niku mboten wonten urip niku si tanpa ikut campur orang lain. Sedaya saling melibatkan. Enggak ada satupun orang yang bisa hidup secara mandiri tanpa pertolongan orang lain. Panjenengan nek nyawang kula ketoke kiai ini kan paling hebat ngoten to. Lah kula hebat ki nek ra diundang panitia, artine kiai ora ning sama sekali. Nggih napa mboten? Sok ngono wae. Kiai niki karo panitia ijek ampuh-ampuhe panitia, betul? Loh, panitia ampuh-ampuhne lho. Lah, panitia karo kiai niki ndak ada artinya sama sekali. Nek jenengan satu pun nggak ada yang rawuh, terus arep nyapa? Nggih napa mboten? Ndak ada gunanya sama sekali. Apa meneh sone terus ora teko? Terus sing masak sing nata snack ngoten iki gak teko. Kados napa? Tidak bisa mewujudkan pengajian seperti malam hari ini. Betul? Nah, maka dari itu kita semua kata Allah inna nasa indallahi sawaun. Sesungguhnya semua manusia di hadapan Allah adalah derajatnya sama. Kita tidak boleh mandang sebelah mata. Walaupun apapun profesinya, dia itu sama-sama hambanya Allah. Dadose pangeran dawake kul qaulu yamal ngalasakilatihi he kondo Muhammad umate kon ngamal miturut bakate dhewe sing dadi Pak Sopir aja mbok anggap kuwi ora ning napa niku manfaate sama sekali luar biasa. Si penting kula jenengan setiap kehidupan langkah kita, nafas kita, tingkah laku kita harus mempunyai harus bermanfaat untuk orang lain. Kados Pak Sopir nek sawan ketoke kan wis rapate nate adus. Nggih biasanya sopir seperti Gupak Oli kabeh ngalor ngidul, itu pun juga sama seperti kita. Semua dia adalah pahlawan transportasi. Sopi mang bayang nih, nek mboten seperti Pak Sopir sing ngalor ngidul ngangkuti napa-napa ngoten mbok napa saged ngawontenaken pengajian seperti malam ini. Terus sikirim kopi ya sapa, sikirim gula sapa, aqua sapa, sing pokari sapa, kirim degan barang ini siapa lagi? Kalau bukan mereka yaitu pahlawan transportasi. Maka dari itu tidak boleh kita menganggap sebelah mata. Dan semua itu saling campur, saling melibatkan. Itulah. Mulane ibadah niku sing besok sing nyang swarga dhisik ora kok wong sing tukang ceramah tok. Mboten kok Pak Kiai karo Mbah Lurah tok mboten, Bu. Semua berhak mendapatkan Jannatun Naim selama hidupnya itu diniati amardotilah golek ridane Gusti
Gusti Allah. Insya Allah semua adalah sama. Nek donya iku upama sampean pengajian kabeh wong sak desa tuh belas ora ning sini omah semua ikut pengajian. Salat jamaah kabeh ning masjid, semua kegiatan keagamaan semua. Donya geger niki Mbah Lurah. Donya bubrah malahan. Lah terus ning pasar si dodolan sapa? Pabrik sing napa nisi mengoperasikan siapa lagi? Motor-motor padha mandek, terminal sepi, pasar sepi, kabeh malah rusak tatanane donya niki. Nggih napa mboten? Nah, itu kon ibadah miturut bakate dhewe-dhewe sesuai dengan koridornya masing-masing. Betul? Pun niki mengke nuwun sewu, ngajine ngagem seni, ngaji seni napa tausiah mawon, Bu? Tausiah mawon, Mbah. Tausiah iki mesti grup kene iki. Kowe meneng nek aku nggo tausiah ngene iki arek ngontak ngantek udat karo mangan. Luar biasa Bapak Ibu sekalian, atasnya dukuh Banjeng niki dukuh napa blok niki Mbak Cari? Blok Banjeng dukuhe Talang. Wong sak RT papat kok iso ngundang putra wali sak kiai niki luar biasa. Nggih napa mboten? Nah, mengke nyuwun tulung mengadakan pengajian itu semakin besar biayanya, semakin besar pahalanya. Allahumma. Mulane nek kocap ngene pengajian aja engkres-engkres, aja tanggung-tanggung. Ibarat kita berjuang ibadah arahnya jelas, ganjaran jelas, korbannya jelas, ilmu tambah, kesenangan kita dapat, hiburan kita dapat. Apalagi yang kurang? Baca sholat sudah pasti karena orang Islam. Menguri-nguri budaya karena ini siar agama tanpa meninggalkan budaya. Semuanya kita dapat. Maka dari itu pada kesempatan hari ini sebelum saya menyampaikan tema yang paling pertama yaitu Mauludun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama niki kan barengi utawi bersamaan dengan peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 to nggih. Dadosé mboten wonten awanipun upami kula singgung sawetawis ngoten dos pundi. Sekaligus ini untuk membangkitkan jiwa patriotisme kita. Awake dhewe ora masalah, si penting dadi wong cilik, si penting tetap mencintai tanah air kita. Lah tanah air kita Indonesia ini berbagai macam tempat dan lokasi. Kita berdomisili di mana-mana itu juga kawasan Indonesia, termasuk ning Banjeng niki ya termasuk lalatan Indonesia. Mulane nek cinta tanah air bumi kelahiran kita termasuk golongan orang-orang yang beriman. Dawuh Kanjeng Nabi hubul watoni minal iman, cinta tanah air itu sebagian dari iman. Betul? Oke. Bapak Ibu sekalian, sekaligus kula jenengan niki dimanapun selama menjadi warga negara Indonesia, kocap sekali mengadakan PHBN setiap tahun sekali pasti dibesar-besarkan, digedek-gedek nih. Niku hanya hubungannya dengan kebutuhan duniawi. Nek dina kamardikan wis lomba benjor padang-padangan. Nggih napa mboten? Gombal uka-ukan di dektene pinggir dalan. Di mana-mana banyak. Lah terus ngampek Kanjeng Nabi miyose laire orang panutan kita, panutan wong Islam sak jagat tabuh. Kok ngampek ora nek maulidan ki asline kan kebajut to nggih. Nah, mengadakan PHBN memperingati hari kamardikan niki biarpun kalian mengundang menampilkan berbagai macam hiburan apapun, tapi sebelum mendoakan para pahlawan dan para syuhada yang bersusah payah meraih kemerdekaan negara kita, jangan harap mendapatkan barokah. Betul? Ning selemah-lemah kita mengadakan PHBN paling ora senajan to ora mengadakan mempentaskan berbagai macam seni, yang penting si penting dongakne para leluhur, para syuhada lan para pahlawan. Justru itu yang langkung tepat sasaran. Nggih napa mboten? Dadi hiburan iki hukumnya kantun sunah. Oke, Bapak Ibu sekalian. Nyeni nggih. Kabeh aja mbok tindai. 17 Agustus dina kamardikan wong Banjeng gelar pengajian.
luar biasa. Undang Kiai sangka Magetan grup Putra Wali, grup solawatan. Tondo syukur maring pangeran. Sallu ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Gayeng Bu nggih, pun ngantuk. Nek pun ngantuk ya menake. Mangan gethok lawe gere nek wis ngantuk Ayo ndang boleh. Bukan pada tempatnya. Oh. Gedang kluthuk kanggo pajangan nek andingmu ngantuk jeguken pisan. Urung bukan pada tempatnya, ora kenek. Jongkrokne tanggane sing ngantuk ora kenek, ngantuk wis sebuah kenikmatan kok malah dijongkrokne pisan. Terus piye sik gawe cakep aneh. Cek. Kaya ngene ra dibanter. Iki malah kaya suarane bakul jamu ning pasar Plaosan iki. Batumu batikus kapure barus nggih tambal panci. Benek tek. Kembang kenanga rupane putih yen urung bar ndonga ora kena ora sandang mangan sedetu rasa. Allahumma amin. Donga apik to nggih niku. Wis rasa ndonga sing angel-angel. Ndonga kaya Mbah Lurah utawa mantan mudin dongane dawa. Apa-apa wong ndonga iki sarane ibadah kok apa-apa dijaluk ora gelem ibadah, apa ya dikabulne. Ndonga iki sesuai dengan kebutuhan pada hari ini ngoten mawon. Sing penting donga ki nek murah sandang, seger kewarasan, akas waras kuat selamat, rezeki barokah, selamat dunia akhirat wis apik-apike donga. Nggih napa mboten? Pun ngono wae ora usah angel-angel. Islam itu rahmatan lil ngalamin. Kowe dadi wong Jawa jangan jadi orang lain. Kita harus jadi diri kita sendiri. Kita tidak boleh berdiri di kaki orang lain. Kita harus berdiri di kaki sendiri. Betul? Kita orang Indonesia jangan jadi orang lain. Kita harus menjadi orang Nusantara. Kita tidak boleh hanya menjadi penonton, tapi kita harus mampu menjadi pemeran. Betul? Awak dhewe mempunyai jati diri. Cara ngajine wong Jawa yo ngene iki. Ora usah digawe angel-angel. Nggih napa mboten? Nah. Terus apa neh iki cakepane? Engko ke bare iki terus jula-juli mboten mathuk mboten, Bu? Dilanjut jula-juli ngoten Mbah nggih. Wong Jawa Timur yo kita iso jula-juli. Engko Jula, nek julane. Kok apa Juli, maksudnya Jula karo Juli, ora kok sasi Juli. Iki Agustus aku ki ngerti. Tuku deng menyang Medion tumpakane motor Scoopy. Kayak cakepan sak menake ngono, sing penting gathuk terus maknane enteng ngoten nggih. Wis jenenge tembangan ki mau pasemon walaupun saran kritis sepedas apapun, sepahit apapun, sing penting akhirnya tetap balik yang hakikat. Tuku mudeng yang Medion tumpakane motor Suzuki. Suzuki ini pun disade. Baleni neh. Tuku deng nyang Medion tumpakane motor Scoopy. Wong Banjeng do guyub rukun tak dongakne murah rejeki. Allahumma amin. Disyukuri.
Kresek neng damenan timbang kemresek lu pengajian sekai rasa jam pangan seger rasa. Allahumma Amin. ayo Juli sapa pengen uripe mulya aja wani Solawatan tiga Juli kaya gayeng meneh jan mathuk to Mbah Lurah. Nggih. Nyuwun sewu Mbah Sopyan niki wau sampean deleng kula hormati to. Mengke hormati terakhir paling napa niku? Paling terhormat sendiri pokoke. Kula mboten ngira wong niki ngeden Mbah Lurah ketengane Mbah Sopyan mboten rawuh dikarenakan ada kepentingan ketinggalin. Dereng rawuh tibake mboten kok mboten rawuh ternyata dereng rawuh. Alhamdulillah saat niki sudah hadir di tengah-tengah kita. Inilah sebagai wakil kita semua, yaitu beliaunya Bapak Sopyan. Walaupun dia wakil kita, tapi besok kuwi Mbah Sopyan kuwi besok swargane keri. Nggih nyuwun sewu Mbah Sopyan nggih. Nah, ora masalah swarga kok rasa disisian gak apa-apa. Lah nek wong ngene niki swargane dhisik kersane, Mbah. Pun gak apa-apa. Ning wong-wong ngene iki besok swargane paling ya kelas ekonomi. Kelas luar biasa, kelas ekonomi. Lah piye? Besok apa meneh wong sing melarat-melarat ya lungguh ning isor-isor ngeten iki besok. Wis ditekoni donya ora gablek, pangkat ora duwe, ning kelakuane apik. Pengajian ya teko, ngamal sak mampune ya ikhlas tenan. Lah wis disapapane wong apa ora duwe derajat ora duwe. Mesti kok nyang swarga dhisik. Allahumma. Lah nek kados Mbah Lurah kaya Pak anggota dewan bareng kaya Mbah Sopyan. Wah, pertanyaane banyak iki. Bahaya, iki sapa iki? Kula Mulyono. Oh, iki Lurah Selotinatah iki. Lah sitok iki sapa? Kok bareng iki? Kula Sopyan. Oh, iki anggota dewan iki. Ngoten niku. Sing anggota dewan kae piye masyarakatmu sejahtera apa ora? Nggih, sejahtera. Terus dicatet. Lurah iki kae piye? Kuwi dadi lurah nyogok ora? Ngoten niku. Akeh pertanyaane. Ning nek selama ini tidak ada bukti terus iso mensejahterakan rakyatnya, saya yakin di ending munggah nyang swarga tetep swargane manggon kelas VIP. Allahumma. Nang swarga keri-keri ora apa-apa sing penting kelasé kan VIP to Mbah nggih. Alhamdulillah. Iki jaman wis akhir. Ayo aja ngantuk. Oh dadak strume apa mili ya. Ini wis oleh gawe cowakepane rame malah. Pun ready? Intingane. Iki jaman wis akhir. Akeh wong. Nah, yo ngono. Iki jaman wis akhir. Akeh wong diolali dikir mergo urip kakean mikir mundhar mandir kaya wong kentir
iki jaman-jaman wis bubrah bener salah rapati genah mergo urip kakean pola direwangi lali salatullah salamullah Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian, pun seneng napa dereng atine? Sampun nggih. Lah pertama ngeten, metode saya untuk menyampaikan tausiah pertama sedulurku sing teko niku tak gawe kudu seneng atine. Betul? Nek wis seneng atine, insyaallah engko tambah ngilmune. Nek ati seneng ilmune tambah, insyaallah iman dan takwanya juga bertambah. Allahumma amin. Ning nek sampean teko wis ora seneng, piye lah arep nampa ilmu? Biasane mongko kuwi sampean nek anteng mendengarkan dengan baik, seorang pendengar yang baik itu biasanya akan menjadi pembicara yang baik. Tanda-tandane wong sinek jak ngaji ngilmune masuk niku nek neng napa nek ngrungokne tausiah niku mantuk-mantuk. Ning nek mantuk pisan kok ora balik. Mantuk. Dibalekne leh mantuk nggih. Ya leh mantuk-mantuk mumpun ngantos pisan-pisan terus ora balik niki bahaya niki. Pun Bapak Ibu sekalian, ciri khas kula niku nggih memang ngaji kula cara nyeni ngeten niki. Bapak Ibu sekalian, untuk meningkatkan pertama untuk meningkatkan jiwa patriotisme kita selaku warga negara Indonesia, yuk kita dengarkan pidatonya Bung Karno. Mungkin dieling-eling, dicatat dalam hati. Saudara-saudara, kalau kalian jadi Kristen, jangan jadi orang Yahudi. Kalau kalian jadi Hindu, jangan jadilah orang India. Kalau kalian Islam, jangan jadi orang Arab. Tetaplah menjadi orang Nusantara. Wahai saudara-saudaraku, musuh yang terberat adalah rakyat kita sendiri, yang mabuk dengan agama, yang kecanduan dengan budaya luar, sehingga rela membunuh saudara kita sendiri. Wahai saudaraku, mari kita bersatu padu membangun negeri ini. Wahai anakku, ingat dan camkan, simpan di dalam hati. Apa yang kau tahu jangan pernah kau ceritakan deritamu, susahmu dan sakitmu kepada siapapun. Kami rela kami jalankan semua demi kesatuan dan persatuan Republik Indonesia. NKRI harga mati. Merdeka! Merdeka, Mbah! Merdeka yu. Nah, merdeka kaya Mbah Lurah kurang semangat. Merdeka, wes kurang ganas. Harus full power. Merdeka lahir sak batine. Nggih napa mboten? Ben merdeka tenan. Pun merdeka napa dereng? Tenane. Loh, ya Mbah Sopyan, seksine eneng sing ngomong urung merdeka. Merdeka kuwi janjane napa to? Merdeka iku mangkat saka atine dhewe. Dewe nek artine wis merdeka, lepas dari tekanan dan penjajah, itu namanya merdeka. Merdeka aja lahir tok, lahir sak batine. Nek mangkate saka dhewe-dhewe, wong sak omah kabeh merdeka. Nek awake dhewe wong sak omah merdeka, lingkungan masyarakat dadi merdeka semua. Merdeka akhirnya satu desa merdeka, satu kecamatan, kabupaten, provinsi, sampai satu negara. Kalau berangkatnya dari hati kita sendiri, semuanya insya Allah akan merdeka. Betul? Betul? Nah, nek anane ra merdeka, masalah kuwi merdeka ora kantul yang ngrasakne cara mensyukuri. Mulane kenapa setiap mengadakan perayaan PHBN di negara kita pasti diadakan yaitu yang namanya lomba panjat pinang. Mesti enten to nggih? Lah niki wong arek merdeka kaya ngopo rekasane
Mbah dia berjuang, bersusah payah sampai meneteskan darah semuanya demi anak cucu yang merasakan. Dan sekarang sudah bukti dan fakta kita rasakan semua dengan perjuangannya para pahlawan dan nenek moyang kita yang telah mendahului kita. Maka dari itu ada filosofi namanya lomba panjat pinang. Jadi merdeka nggak cukup duduk manis, bertangku tangan, mengangan-angan, berandai-andai. Merdeka tidak bisa terus cukup mengatakan bim salah bin abra kedabra merdeka. Tidak bisa, bro. Gini apa kita harus dengan tebus berbagai macam pengorbanan. Seperti inilah, jadi filosofi wong panjat pinang itu memang bayang nih. Apa meneh si panjat pinang ibu-ibu. Korbanane ndase dipanci tanggane. Katoke mlorot. Utange mlorot, kadang sirai dinggon cician. Seperti itu rekosone merdeka. Tapi di atas sana ada hadiah yang luar biasa namanya kemerdekaan. Gitu apa mboten? Dadi arep melu lomba penekan jambe kok lungguh nang kene pengen hadiah ya ndak mungkin to nggih. Nggih napa mboten? Nah, disinilah makna filosofi tentang panjat pinang untuk kita semua. Itu hanya dijadikan sebuah filosofi agar kita mengenang selalu betapa beratnya perjuangan para syuhada, para pahlawan yang telah susah payah merebut kemerdekaan negara kita ini. Bapak Ibu sekalian, selanjutnya presiden selanjutnya Mbah Gus Dur juga ngendika. Ngendikane dan sekarang sudah terjadi. Gus Dur ini kok ngendika, Islam datang di Indonesia itu bukannya untuk merubah budaya. Bukannya saya menjadi ana, bukannya saudara menjadi antum, bukannya sedulur menjadi aki. Tetapi serap pelajarannya, jangan membawa budayanya. Niku dawuh Gus Dur. Dan ini sudah terjadi, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Banyak saudara kita yang mabuk agama. Mabuk kecanduan budaya luar sehingga tampilnya berbeda tidak seperti orang Nusantara. Sampai nek pengen ngerti Bu, ciri-cirinya orang yang bukan asli Nusantara. Biasanya penampilan lain. Biasanya wong Jawa yo blangkonan yo kupukan ngeten iki baju koko biasa to nggih. Nek eneng wong penampilan beda, kadang sampai seperti semekehen baju seperti suci katanya, belum tentu. Dia itu apa yang ada di hatinya pasti terdapat di dalam raut wajahnya. Itulah ciri-cirinya namun ngoten Ibu. Nah, ini Dajjal sudah muncul, Bu. Bapak Ibu sekalian, kita harus paham ciri-ciri Dajjal yaitu wajahnya segi empat. Matanya satu. Dia selalu menguasai dunia. Kita tidak akan merdeka kalau kalah dengan orang-orang seperti itu. Nggih napa mboten? Nah, kita tidak boleh, kita harus tidak hanya diam berpangku tangan. Kita harus menjadi diri kita sendiri. Kita harus bangkit. Semua kita harus mengakui bahwa kita orang Nusantara, orang Indonesia. Terus niki lagune mungkin jenengan kesane lagu napa, Bu? Lah niki saderenge kula menika minggah dereng ngaos enten pamundutan saking Bu Erni. Bu Erni ku nyuwune lagu lah kok putut manggung. Iki kepiye to ki ya, Bu? Mboten gathuk Mbah Lurah nggih. Mengke upami nika pun kula gubah saire sing religi insyaallah mboten masalah. Soale niki tema kula jalane siar agama ning tanpa ninggalne budaya. Tujuan kula supaya agama tetap maju, budaya ya tetap lestari. Nggih napa mboten? Jadi awake dhewe terus adanya wong milenial, adanya orang modern karena ada orang kuno. Nek ra ning wong kuno ora eneng kados kula jenengan niki, nggih napa mboten? Dadi ora kena semekehen kowe iso ngaji paseh saiki, bismillah paseh saiki. Ning kelakon ra nate, tirakat ra nate, poso ra nate, kabeh tinggalane mbah-mbahe wong sekti kabeh malah disalah-salahne, dibid'ah-bid'ahne, dimusik-musikne, disesat-sesatne. Nggih napa mboten? Niki bukti kok. Lha saking mentika lho piye wong mbah-mbah niki wong ahli tirakat, ahli poso, tukang tirakat. Poso napa-napa sebelum Islam masuk ning Indonesia, semuanya wis ahli riadoh. Poso ngrame, poso mbisu, poso ngalong, Senin, Kemis, poso mutih, undur-undur. Semuanya dilakoni. Mulane mbah-mbah dhisik senajan to ngajine ra paseh ning dongane mandi. Nggih napa mboten? Niki bukti nek ora percaya
Lihat terus bocah saiki mungkin mempunyai kontribusi apa terhadap negara, terhadap agama apa kontribusi kalian? Kok semua kalian salahkan? Apakah kamu merasa lebih hebat daripada para wali? Apakah kalian lebih hebat daripada Kanjeng Nabi? Ora iso jawab. Nggih napa mboten? Lah ini kula jenengan niku nggih kedah ngatos-ngatos berbagai macam pemahaman kula jenengan mboten saged menyaring utawi menapa memilah dan milih dengan secara baik, kita semua akan terjerumus oleh yaitu namanya lembah setan atau lembah maksiat. Lagu salajeng itu napa Bu? Ketoke ibu-ibu mbok tak ngaji, aku ngaji tenan ketoke malah tuwegang ora rileks kaya ngke terus piye to? Sing rileks ngoten niku lho nggih, maksude mboten kena. Urip awake dhewe ora kena susah, kudu seneng. Mengke nek wis seneng apapun mboten enten sirkoso, Bu. Nek ra peto sampean dadi wong tani, ning atine wis diniat seneng atine, rambut ora gawe nyambut gawe rekoso ritek. Banting tulang esuk digawe sore-sore tekan esuk neh rekoso gak masalah bar adus mari. Merkano atine wis karep wis seneng. Nggih napa mboten? Ning nek ora seneng wis rekoso saiki sambate ngaru tapung. Lah teng ngriku niku bedane wong seneng karo ka. Ngendikane Mbah Lurah nembe seneng kanthi napa atine ari seneng ae dicatet 1 ganjaran. Cobi Mang Ben. Lah sapa wong sing rawuh pengajian iki selama 1 jam, mungkin ganjarane padha kae ora ngalane salat sunat kaping 1000 rakaat. Malah nek ngampe sarampunge ngendikane Mbah Lurah bakal nampa ganjarane wong ibadah suwene 80 tahun to kuwi. Alhamdulillah kokehan Mbah niku atine. Terlalu banyak niku. Pun lagune napa Bapak wis sekalian? Wis derek mawon pepeling. Oke. Pepeling sing menak-menak wae. Napa mengke sampean kula pun siapkan berbagai macam lagu saya siapkan. Sampeyan arep njaluk gambyongan, arep njaluk kendang kempul, arep njaluk cokean, seragenan, Banyuwangen, lagu Madura insyaallah saya siap. Komplit pokoke. Monggo. Pepeling jenggleng apa neng? Wong pepeling kok jenggleng. Yes, Allah. Ayo si bawa niki. Mas Rama. Ayo Pak Carik bawa we. Nggih. Bocah saiki mu cah nom-nom ora diwari bawa budaya suwe-suwe ilang. Sakniki, Mbah. Sok bodho ngarep. Kowe iki ya banyol. Benjing ngundang melih. Rukun Islam kang 5 puniki katintakno mring para sasama aja nganti ditinggalne rukun Islam niku sahatate kang angka siji kang angka loro salat dene kang Ramadan nindakno poso
liwat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam Bapak Ibu sekalian, monggo kita midhangetaken lelagon pepeling. Ini seni bukan sembarang seni, tapi seni untuk menata hati. Barang siapa mau mendengarkan dan menikmati, insya Allah akan berkenan di hati. Allahumma amin. Oke, niah lewat seni dan budaya. Saatnya yang muda bicara agama. Pepeling AAAY. tambah sholat sunnah Sesembrono iku perintah agama. Yen limono ning donya wong sedelo saben waktu posisi kuasa. Yen kepareng bisa buka suarga. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli Bagaimana? alaihi. Masih semangat? Oke, tetap bersama nyusahne tanggane. Nyuera. Nyusahne wong. Bapak-bapak sekalian, kanthi lelagon pepeling niki sekaligus kangge mukasabah, introspeksi diri. Ini mboten sekedar hiburan, mboten sekedar euforia, tapi mengingatkan kula lan yang sami. Lan sak bejo-bejone wong kang lali, cek luwih bejo wong kang eling lan waspada. Dawe lelagon pepeling niki ngemutaken menawa salat kuwi cagake agama. As-sholatu imaduddin faman akomaha fakot akomadin faman tarokaha fakot hadamadin. Salat kuwi cagake agama, yen jejeg salate bakal jejeg agamane, yen rusak salate bakal rubuh agamane. Dadi ora sekedar kowe ngukane ragu pepeling-peling terus dienggo cek-cekan, mboten, niki kanggo sarana mukasabah. Pun. Terus lagu saklajengipun napa niki? Nah, mengki sakderenge lagu, tema yang kedua, tema inti pada malam hari ini yaitu memperingati kelahirannya beliau baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, nek neng wong ngendika ada orang bicara katanya mengadakan maulid itu bid'ah. Enek sing ngarani musyrik, orang mengada-ngada tidak sesuai dengan perintah Rasul. Rasul niku katakan tidak pernah mengadakan maulidan. Lha wong sing dimaulidi Kanjeng Nabi kok Kanjeng Nabi maulidan iki ora masuk akal. Nggih napa mboten? Nah, ini sebetulnya setiap kelahiran di dunia ini pasti membawa keberkahan, kemakmuran, kebahagiaan, kesejahteraan dan semuanya. Pun sakniki nek mboten percaya, setiap kelahiran membawa kebahagiaan. Aja meneh kok laire menungso sing ampuh. Mustikane jagat, panutane umat, uswatun kasanah itu suryaning alam, cahaya di atas cahaya. Raja di raja beliau. Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku dereng Kanjeng Nabi. Awake dhewe niku lho, Bu. Ingon-ingon wedhus, manak niku bahagia napa mboten? Seneng napa mboten? Kewan duwe dus manak kuwi senenge selalu lumrah. Pemene wong Banjeng, anake dus ndedus manak loro etawa kabeh kembar lanang kabeh. Kabeh tangga dikabari, "Yu, dusku manak loro." "Kang, dusku manak berokohan." Nggih napa mboten? Kabeh dikandani. Itu rasa bahagianya dan rasa syukurnya kepada Gusti Allah. Niku nembe dus dereng nek sapi. Sapi Brahman terus lahir anak kembar geliwu-geliwu lur. Sapa sira bangga? Bahagia napa mboten? Bahagia. Kabeh dulure dikabari kabeh. Mesti ngenekne brokoan. Suatu bentuk syukuripun. Nggih napa mboten? Lah terus niki
dinten niki, wulan niki momentum bersejarah untuk mengingatkan kita semua. Panutane wong urip ki nek ngampek ra dijaku mati Kanjeng Nabi cilaka-cilakane wong Islam sak jagat raya niki. Terus Kanjeng Nabi miyose kok ngampek awake dhewe. Apa-apa diperingati termasuk nalika Isra Mi'raj diperingati, nalika nampa wahyu Al-Qur'an juga diperingati. Ini kelahirannya beliau kok enggak diperingati, malah ada yang mengatakan bid'ah itu orang macam apa itu. Kita itu malu, nggih napa mboten? Awake dhewe itu malu. Ya awake dhewe lalu apa yang kita cari? Hanya satu, agar didaku, agar dianggap digolongkan menjadi umatnya. Nggih napa mboten, Bu? Nah, terus mengadakan event-event Maulid Nabi niki saking bahagianya untuk menumbuhkan cinta kasih sayang kita kepada Kanjeng Nabi. Carane terus pundi? Memperbanyak maca sholawat, eneng sing ngundang banjari, mengundang pengajian, membaca sholawat sambil goyang-goyang, itu bentuk luapan cinta kasih sayang kita kepada Kanjeng Nabi. Tujuane nggih niku supaya kula jenengan ben didaku dadi umat Kanjeng Nabi, betul? Nek mengadakan mulutan terus ora kenal, lalu kita siapa yang kita harapkan? Kita akan bersandar kemana? Padahal uswatun hasanah hanya beliau baginda Rasul. Di dalam Al-Qur'an Allah menyebutkan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjul wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Ing antarane menawa sak jiwane Kanjeng Nabi ku dumunung napa niku suri tauladan sing becik tumrap wong-wong sing percaya nyang dina kiamat lan tumrap wong-wong sing akeh elinge marang Gusti Allah. Mulane jenengan ingat tresna karo Kanjeng Nabi niku mawon, seneng tresna karo Kanjeng Nabi mawon sudah luar biasa pahalanipun. Nggih napa mboten, Bu? Nah, mulane dipun budayakan sak lemah-lemahe wong tresna paling ora ya sregep maca sholawat. Pun, lagenten sakniki hiburan tema kedua wis kecandak. Niki mungkin nyuwun tulung benjing yang banjeng Mbah Lurah disampaikne. Nek ngenekne pengajian aja tanggung-tanggung. Panggunge rejing. Sone hurep. Kabeh lampu napa modele digital kabeh. Terus siji panyuwunku. Fotoku aja sik kuwi. Aku nek ngingeti kene iki nyang mburi wedi. Lah wong aku gantenge kaya ngono foto kaya ngono. Iki panitiane sapa iki? Panitiane sapa iki? Jajale foto nang. Wah, jajale mbok foto kene mbok ngono ngene ketoke. Supre Mbak panitiane. Wah, sinanggap iki to. Kowe iya kowe iki pelecehan karo kiyaimu kowe tak pikir kuwi. Sing ngewehi yo kuwi lho. Oh, mbok sing ngirimi fotone ya kowe. Oh iya iya, wis. Omponge kaya Mbah Lurah mul. Romangsaku nek wompong mlebu bagus wis sakan. Kuwi kaya ngono iso dadi kondang teko alam gaib. Lah nggih wong kula niku awit nek kula mlampah tekan nek mboten percaya. Nek mboten percaya biasane sing kulino tindak tebih niku mesti Mbah Sopyan niki. Nek mlampah ngetan awit Ponorogo niku terus laung napa nimbalong duki napa niku Trenggalek Tulungagung ngantos dumugi Malang, Pak. Gambar kula ngono kuwi pirang-pirang. Iki kejane sapa sing masang kula nggumun aku iki kok terus arep dadi wong kondang gak mongko kula dadi wong kondang ora seneng. Saestu, Bu. Kula nek pengen dadi kondang apa meleh kula dadi wong sugih ora seneng. Demi Allah kula mboten seneng. Kula nyawang wong sugih ngesakne. Ngarani wong jare karane wong sugih kemdino ketakaran jek golek donya. Menak meneh wong melarat iki. Wong melarat kuwi awake dhewe sesuk ning sing dipangan wis diliwet wis penake ayem turu sanggon-gon sak ngarang-arah sanggon-gon turu nggih napa mboten? Lah kebahagiaan ki bondo kae ora jamin urip bahagia. Nggih napa mboten? Sing urip bahagia iki mari bahagia sangka gedene syukur. Dadi kangaran sugih kuwi ora sangka akeh bondo donya, ning kangaran sugih yaiku sugih syukur. Wong niku nek sugih syukur, urip malih penak, apa meneh diwaringi keseger warasan. Wong niku nek sehat segala-galanya. Wong nek sehat iku mangan ya seger, turu ya angkler. Nggih, mangan ya seger, turu ya ngangkler. Pun sakniki nikmate pangeran kurang napa? Kathah sangat diparingi dumateng kita sedaya. Nikmat kesehatan tidak ternilai harganya.
Awake dhewe nek diparingi sehat, misalnya mempunyai mata memandang apapun jelas. Iki moto nggo nyawangi bojone wong apa bojone dhewe iso bedakne. Nggih napa mboten? Jadi sampean ke tukang YouTuber iki lha mbok kameramu apik larange kaya ngapa kowe ra ndek moto cilaka. Berarti produknya menungso sehebat apa jek kalah produknya Gusti. HP-mu regane larang lha mbok 17 juta lho. HP-mu wis kamnek kanggo mengupdate apapun. Ning nek kupingmu budek. Halo. Kuwi ki si budek ora HP-ne iki HP-mu sapa piye? Kuwi ora si budek si rusak ora HP-ne si budek kupinge. Mulane HP larang kok kaya becik luwih penting kuping. Soale kuping kuwi produke Gusti Allah. Mulane sampean sugih nek kena stroke. Pilih ndi karo sing melarat sehat? Sehat. Melarat sugih sehat ora. Melarat sehat kayak gitu. Nah, ora apa-apa. Melarat sing penting sehat. Nek sehat ki wong iki nek sehat berarti masih ada waktu untuk berbuat baik, betul? Nah, nek wis stroke ketoke dhewe urip ora ning manfaat kanggo wong liya nggur nambah perkara. Arep dipateni dosa, ora dipateni gawe repote dulur. Nggih napa mboten? Nek mulan waras nek ketika sehat janganlah selalu maksiat, segera tobat sebelum ajal mendekat, betul? Ketika kaya, janganlah berpoya-poya. Segera ingat pada Tuhan yang Maha Kuasa. Wong urip kuwi ora langgeng selamanya. Kapan napa niku sing sehat bakal lara, sing enom bakal tuwa. Semuanya akan berganti, gilir berganti. Nggih napa mboten? Mulane kalau kalian Anda ingin menjalankan kedosilan, silahkan kamu dolim berbuat apapun semena-mena hatimu tidak masalah. Tapi ingatlah hukum Allah itu pasti berlaku. Ingatlah semua jabatan akan pindah, tidak kekal abadi selamanya. Sing ayu besok tidak lama, sing ganteng besok tidak selamanya. Semua yang hartanya banyak, sapine, sawah, pirang-pirang akan selamat jalan. Gitu mboten? Semua akan bertanggung jawab ketika hidup di dunia ini. Maka dari itu silahkan Anda berbagai macam perbuatan kamu dolim apapun. Dunia ini, hidup ini adalah bukan pilihan. Bukan secara kebetulan tapi adalah pilihan. Kalau kamu memilih perbuatan yang baik maka akan dijamin Jannatun Naim. Kalau kamu memilih perbuatan yang buruk maka jaminannya neraka jahanam. Pun saat ini sama tidak boleh memandang sebelah mata. Jadi kalian ketika urip niku umpama dadi wong melarat, wong sengkek, ketoke wong ra derajat atau apa-apa, ora masalah, semuanya berganti. Tapi Allah menjanjikan ketika kamu banyak kesedihan ketika hidup dengan masalah ekonomi, dengan kemelaratan, tapi kalau kalian syukur menjadi orang yang qanaah, ahli syukur nikmah, Allah menjanjikan disuruh masuk surga Allah lewat pintu manapun bahkan tanpa hisab. Nggih napa mboten? Alhamdulillah. Wong niku nek melarat tidak banyak aktivitas. Wong niku nek melarat derajat ora duwe bondo ora gablek, urip malih kepenak. Tanggane mantu rewang sak rampunge. Nggih napa mboten? Tanggane gawe omah nyang sambatan iso ora ketang tenagane. Tanggane slametan hadir. Tanggane kesusahan teko ora ketang nggo banyu nggo kayu bong. Nggih napa mboten? Lah nek sugih beda. Sugih aja meneh kok slametan teko dhisik rewang wong mantu sak rampunge. Alah. Gitu Pak Sopyan, biasane. Tapi Pak Sopyan ini tak anggap ora sugih Mbak Lurah barang. Tak anggap wong biasa. Biasane wong sugih iki tekone keri malang kerik maido. Betul? Wong kene yo neng. Wonge teko. Mas YouTuber syutingen. Ya uripe kangen. Ndak ada satupun orang yang istimewa niki. Bapak Ibu sekalian, kata Allah innan nasa indallahi sawaun. Semua sesungguhnya semua manusia di hadapan Allah adalah derajatnya sama. Yang tidak sama hanya titel takwanya. Asal kita takwa, melarat takwa swarga. Pinter ora takwa, sugih ora takwa, derajat dhuwur ora takwa bahaya. Nggih napa mboten? Lah, sakniki ngeten. Sampeyan pengen dadi wong pinter apa pengen dadi wong goblok? Saya yang berjawab dengan jujur Bu, pengen dadi wong pinter apa dadi wong goblok? Pinter iki rodaan.
Wong pinter itu mempunyai potensi untuk menghancurkan negara. Nek wong goblok potensine iso gawe sentosane negara. Soalnya wong pinter salah niat akan mudah keblinger. Apalagi tidak bisa melawan godaan setan. Niki bahaya nih. Nggih Pak Sofyan. Wong pinter bahaya. Pun saiki mesti membingungkan masyarakat wong pinter apa wong goblok? Wong pinter. Wong gobloke piye wong awake dhewe mikir awake dhewe wis bingung. Ya mesti wong pinter. Sing menyusahkan rakyat iki wong pinter apa wong goblok? Wong pinter, wong goblok mikire wis awake dhewe mikire wis susah kok. Kok nyusahne wong liya. Nggih napa mboten? Lah tapi goblok sing nggo berat barokah niku enten senajan to goblok awake dadi wong cilik tut buri si penting handayani gawe sentosane negara. Lah wong pinter iso keblinger mulane pesan saya jangan kalian memohon agar dijadikan orang yang pinter tapi memohonlah agar dijadikan orang yang jujur karena orang jujur ki termasuk orang yang pinter tapi orang pinter belum tentu kalau jujur. Betul? Nah, pun ngeten mawon urip ora usah digawe angel. Urip iki ora digawe angel. Pokoke susah ya nyanyi. Seneng ya nyanyi kaya wong India nggih. Lagu India, setuju. Ayo Dok, lagu India. Halo. Lah ngeten iki kula nek tausiah senengane nek dikoni tausiah napa seni, tausiah. Aku tausiah lambeku mimir kono menak arek ngontak ngantuk bagiane padha. Apa iki? Halo, malah careke ngancar kae. Kowe karek limang buat teh. Nuwun sewu Bapak Ibu sekalian. Botol wal saking doa restu panjenengan sami. Kula seperti niki dikarenakan pikantuk doa restu sedulur kabeh termasuk sedulur Silotinatah niki. Karena kita semua saling mendoakan. Pengurip ini saling mendoakan selama awake dhewe iso napa niku iso komunikasi antara ati kula kalih jenengan. Jadi komunikasi hati kali hati ini ku siang lah. Tugas kula dimanapun saya tausiah pertama menghantarkan masa-masa peralihan jenengan. Sing dadi wong elek ben dadi wong apik, sing maune wong Islam abangan KTP ben dadi Islam secara keseluruhan, secara kafah. Nek wis atine mudeng paham tenan tanpa dikomando baik dengan sendirinya, nglakoni dengan sendirinya, betul? Ning nek urung diduduhne dalan isi bener Islam ki rahmatan lil alamin niku susah diterima. Lah ini cara metode kalah lewat seni niku ben gampang diterima, apapun yang saya sampaikan insyaallah mudah diterima. Nek gampang diterima, paham niku mudah dijalani. Ning nek sampean ora iso nrimo, ora iso sambung ati karo ati, awake dhewe ora seneng. Lah mbok kula ceramah ngampe lambeku amoh ndi, ora nglakoni. Nggih napa mboten? Nggih napa nggih? Nah, ampun ngeten mawon. Ambil lagune, ayo nyanyi bareng. Terus lagune apa nggih? Capek gunung jenggleng. Kene ngajak India kono capek gunung jenggleng kek ora nyawer pisan. Tujete katoye canacara. Yarbe kutaet panacara. Kapya hate bau jahilem. Kate bau mi merjaya. Yeah. Minum lagi. Janji pitu sing mbok ucapne ora lali tekan seprene. Tresno welas asih lan kangen percaya jujur lan nyawiji omongane kok mencela esuk tempe sorene rumangsa paling hebat dhewe ora gelem noleh sengele kecethong wong nek semeken merasa paling hebat termasuk orang-orang yang sombong, betul? Nah, awake dhewe wong ora ahli mukasabah. Ayo nyanyi lagu ini India. Tujete katoy. Ayo Mbok, aku leren tak udut.
तुझे देखा तो ये जरा सरा देखा तो ये जरा Sallu ala Nabi Muhammad. Lagu India orang iso ya, apik tenan. Oke, Bapak Ibu sekalian, nyeni melih napa tausiah? Wis kula nderek mawon. Wis ngaji aja digawe angel-angel. Si penting awake dhewe pertama seneng, ilmune tambah, iman takwane tambah ngoten mawon nggih. Nah, pun ayo ngibadah miturut bakate dhewe-dhewe. Ora ras meri darbe liyan, ora sa meri marang derajate liyan. Kowe kok guyu to, Bu? Apa peh aku ompong ini? Ngampe sol-solen ini. Lagune ngesane napa niku wau bapak-bapak iki? Sampai Gunung Jengleng. Jenengan kersa bawa enter iki? Bawa mboten wonten jare. Kira bawa pelawasan bawa ndi. Pun monggo. Jengleng nggih jengleng. Wis sampean gawe seneng atine dulur niku angel, Pak. Soalnya jenengan ahli ibadah, ahli ilmu ngamale oke, lah mbok jaroh kubur kamu nyanggone Wali Songo setiap bulan, umrohmu berkali-kali ranate gawe senenge dulurmu aja ngarep-ngarep urusanmu dimudahkan oleh Allah. Nggih napa mboten? Ketika hidup ini kamu memudahkan urusan orang lain, gawe seneng atine wong liya, semua urusan kalian akan dipermudah lan disenangkan oleh Allah. Nggih napa mboten? Nah, ngoten mawon kuncine awake dhewe nek pengin dadi wong sing kajen ngajeni wong liya. Nek pengen dadi wong sing terhormat, ngurmati wong liya. Nek pengen sampean omonge digatekne wong liya, nek wong ngomong ya gatekno, ora ngoten to nggih? Nah, nek pengen dikamplengi wong liya. Lho, kok ora diterusne? Maka dari itu ad-dunya masra'atul akhirah, donya iki tanduran kanggo akhirat. Nek sinandur iki wong Banjeng ora mungkin sing ngunduh ki wong Danyang kono. Maksudnya kabeh nek ora gelem nandur kebecikan nalika uripe aja padha ngimpi besok bakal ngunduh wae pakarte ning akhirat. Pun lagune ayo Caping Gunung Jengleng. Si bawa sapa iki? Sirku ki arek udut mbok kon bawa malah. Oh aku ya ora apa-apa. Engko kacek ana ya. Nggih. Kacake gaya iki. Nuwun sewu kula nek kalih rokokan ngeten iki kira-kira sopan apa mboten, Pak? Mboten napa-napa nggih. Nah, niki ngeten soal kula niku paham antarane adab dan ilmu itu tetap lebih tinggi adab daripada ilmu. Nggih napa mboten? Sampeyan ilmune dhuwur ranti angga unggur ranti sopan santun ranti suposito. Awake dhewe niku ora bakat ditome semua hangus amalan kita. Lebih baik kurang amal, kurang zakat, kurang jariah tapi mempunyai adab akhlake apik. Insyaallah selamat uripe. Betul? Nah, teng riku niku mlane nyuwun sewu nek mau babakan perkara ngrokok jangan dipermasalahkan, Bu, dieling-eling. Bojone nek gaene ngerokok nggih. Lah, bapake sampean nek mulih kok nyambut gawe wis gak karu-karuan polahe kaya ngono, awake ngampi keleng-keleng terus tuku rokok nggur 69-e regane piye ora diudut madhem idul karo sedal sedul niku janjane ora kok menikmati hidup. Kuwi ngono pengen mikir keluargane piye ben bahagia anak bojomu. Ngoten niku maksudnya wong lanang seperti itu. Dadi mung perkara rokoke sampean aja dipermasalahkan. Kadang sosok eneng wong wedok kuwi. Bayarmu ki pira? Tuku rokok mbok udut dhewe, mbok akep dhewe, mbok sero-sero dhewe. Lha wong wedok blonjo murah bejaji, blonjo saithik kaya ngene apa-apa mundak kabeh. Bawang mundak brambang ya beras mundak kabeh apa-apa mundak kabeh. Lah sampean pomo bojomu gak ngerokoke hiburane mung kuwi lho. Wong nyawang kuwi dandan ya ora gelem. Disawang kok dodoh ya megelne wong dicedhaki malah ngedeni wong dicedhaki hambune sing PPO sing nyak GPU kaya ngoten iki wong wedok di mana-mana kaya ngoten iki gumun kula niki wong wedoke mengandung apa aku ora paham aku wong lanang biasane penuh kesederhanaan wong lanang iki jajan karepe ya nyang warung tuku 10.000 sak rokoke sak kopine sak sarapane ngoten iki wong lanang ora peduli awake gupak lemah gupak ndut apa ora mikir wong lanang seperti itu Bu nek wong wedok kowe jak makan di luar wis senenge setengah mati
Jak duandan ngape glowing. Dicak shopping yang kono. Akhire bojone ya gering. Ngoten jak makan di luar seneng ngono. Wong wedok di mana-mana seperti itu. Mulane ndak ada. Semua perbedaan yang nyata ini membawa berkah tersendiri. Wong lanang ora iso nglakoni kodrate wong wedok begitu juga ora iso nglakoni kaya kodrate wong lanang. Mungkin sampean mungkin perkara sak ngerokok itu dienggo masalah. Mungkin pomo sampean pomo gak ngerokok terus akhirnya selingkuh terus judi, ngerusui bojone tanggane. Lebih pilih yang mana? Ayo. Enggak semuanya. Kepinteran kaya ngono. Yo nek manut wong wedok niku kabeh iki warung ora payu, pasar yo sepi. Lah iya wong udut ora oleh, tuku kopi ora oleh. Iki kabeh kuwi pemerataan urip atus kebersamaan, saling bau membau. Mulane tanggane bakul ndang dibelanjani. Aja semeken blonjomu nyang mall-mall supermarket silarang-larang tanpa nganyang. Mbok bakul tanggamu bakul lelehmu maidun ridit tempone ora dadi, mbok duwe utang nandhek saiki minggat ngalih nggon. Lu ngati eleke kaya kok pengen nyang swarga. Nggih napa mboten? Lah kita harus bersama, ekonomi ini ben berputar. Si bakul kuwi ora ketang cili ya pengen bahagia, pengen nyadong anake, pengen nyadong putune, pengen bahagia sama saja. Mulane sing apik biar napa berjalan perekonomian kita saling membantu. Nek si dodolan ndang ditukoni ngoten nggih. Nah. Alhamdulillah kopine metu. Kurang apa? Tanggapan yang desa-desa ngeten iki seneng, Bu. Alone. Ngantuk saithik kopine metu. Kecut saithik rokoke metu. Luwih saithik panganan metu. Rujakune ning dhuwur panggung kaya ngene okehe. Wis iki urung tak ombe. Lah iki ora siki engko degane paling sing ngombe yo. Pengen ngombe degan apa kopi? Degan mawon. Yo. Kowe iki opo sih ora arep kabeh degan arep kopi. Aku wae. Terus apa neh? Kaki pitu arep. Pokari nyo. Didomeni yang mburi kono. Wes apa neh? Wes nyo wis aku wis ora njaluk aku nyo. Wis kabeh. Wong kula niki yo gumun ning ngaji ning ndi kok mesti ndak dicepaki ngeten iki nyapa to maksude iki golek ganjaran apa ben patut aku ora jelas. Nanging nek ngundang kiai itu ngarepe belas ora ning napa ya ora patut tenan lho Mbak Lurah. Jan ora patut meneh. Apa meneh mulih terus ora disangoni kiai ini malah nemen ora patute. Muga-muga ya patut ya entuk ganjaran ngoten nggih. Allahumma amin. Lah ngoten mawon wis. Ayo jegleng, Mbak. Ayo jegleng. Limang metu salat Yuk. Awas kopi. Merdeka. Merdeka. Pun ngantuk. Bar dijegleng kaya ngono kok ngantuk. Bar ngopi mosok ngantuk. Bahaya nek tidak. Isa subuh. Sinden wae jak nyente jeneng hidup setengah mati. Wis lupa wis lali utang kabeh. Ketoke melek iki ora tak jak ngene iki mesti saya ngantuk mantuk pisan ora balik. Aja nganti kongsi kanto
aja nganti kongsi katun. Palare awet bang apa dirungokne saka Banaran. Banaran kuwi kae iki jane iki pengajian apa ludruh apa campur sari ora jelas. Pun awake dhewe rasa mikir wong liya nggih. Nah, wong urip nek kok kan ikut campur urusan orang lain mesti ra nate tentrem Bu tak omong. Nggih napa mboten? Si penting si rawuh iki wae atine seneng, ilmune tambah, iman takwane tambah gitu aja lho maksud aku. Tekan ndi mau aja omonge. Sing umuk-umuk aja pamer-pamer. Ora. Niki jane enek parikane. Nano. Parikane pun dek wau, Mbah. Yo iki parikane. Kowe di parikan apa ora? Mboten. Lae. Wong seniman ora di parikan. Parikan ki siapik. Mangan damen. Kayak sapi to, Mbah. Wong iki parian iso uni-unine mangan damen. Mangan damen. Entek rong bongkok. Sing gawene omben marai pekok. Kuwe. Alah. Jan. Wong Banjeng iki eneng cah nom-nom gaene mendem. Lho. Rungokno ya. Wong kuwi gamboke nikmate pangeran sampean rasane gak karo-karan tumpuk undung saben wayah saben menit ora ana kendhate. Awake nek sehat kabeh nikmat sampeyan sang rasane nilaine ora trimo jutaan miliaran tak omong. Wong sing tanpa alkohol niku mawon liwat umur 55 alah sing vertigo siramu medengkul jimpe kabeh penyakit tumpuk undung. Lah kok datang nganggo alkohol ngene operane wong paling goblok timbang kowe. Apakah ada orang yang lebih bodoh daripada mereka? Kaya ngoten niku lho Pak, monggo dipikir-pikir. Wong awake dhewe entek-entekane apa to? Apakah kamu bahagia? Terus batine apa? Ora ning sama sekali. Batine ya remuk awakmu ki nek mati pangeran mangkianati takdir pangeran. Nggih napa mboten? Pun urip si lugu mawon apa eneng? Apa nek bangga misale iso mendem terus akeh pamer iki lho nek kurang duwite pamere jempete. Ndak boleh seperti itu. Pun ayo bebarengan dadi wong sing duweni ati sing apik. Niku ora gampang. Awake dhewe urung salat urung masalah. Dina iki urung dadi wong apik ora masalah. Si penting itu perlu perjalanan, waktu yang menjawab. Kulino serawung karo wong apik, kulino serawung wong si iman, sareng ngrawi pengajian seperti ini, lama kelamaan Allah memberi hidayah. Hidayah iki tekane nalika ati iki wis siap nampa. Ati wis resik siap nampa. Nek ati rung nampa ya tak ceramahno sampe amoh lambeku ora iso arep dadi wong apik. Betul? Nah, lha kula sowan ning Banjeng niki arep tak pamerne perkara babakan alam kubur. Sampeyan mesti gak percaya, soale urung nglakoni mati. Nek tak mampir kaya lha nek wis nglakoni kuwi baru percaya. Soale nalika urip ngeten iki donya iki sing nyata, akhirat kuwi masih cerita. Ngene apa mboten? Tapi kalau sudah pindah di akhirat, nanti akhirat yang nyata, dunia ini tinggal cerita. Tekan ndi mau? Tinggal cerita, jadi Mbah Lurah bener.
tekan ndi tekan cerita. Ayo padha dilakoni. Engko direyokne apa ora? Ben kaya reok Selotinatah. Ayo padha dilakoni kanthi kusuk. Yo. Bersama Singo Lumrah. Siapa pakai kerudung, keliling kaki kesandung. Mata melihat kaki kesandung. Tiada daya, tiada upaya, melainkan Allah yang Maha Esa. Di kursi goyang, duduk subuh hampir siang, bangunkan ibu suruh sembahyang, jadilah anak yang Singo Lumrah. Kula dhewe sing di grup mikir ngeten iki. Lah iya iki grup selawatan iso kaya ngene iki sirmu kuwi piye nang. Iya lho kaya ngoten iki sak Jawa Tengah wis Temanggung ngetan tekan Malang iku ya akeh wong seneng aku. Soale jenengan pados grup sak Indonesia dereng karuan petuk nek kados Putra Wali niki, Bu. Nggih napa mboten? Apa meneh kiai sing aneh kaya kula niku sampean ra petuk lho mbok sak Indonesia ya ora petuk. Wong eneng ya mung ngeten iki. Nggih napa mboten? Kula niki kondang ora kok kondang pintere, kula niki kondang murahe. Lah iya lho kaya ngono ki wong Banjeng pesen yo tak nganyang. Wong selawat sing ngragate wong sak duka wong sak RT, tanggapane Putra Wali piro yo tak nganyang kaya ngenyang terasi. Lha marahi Indonesia iki terus akhirnya selawat di mana-mana kabeh ora berkembang apa. Tapi seperti pengajian raneng ngoten iki masalah ngene iku ya bener niat kita basic kita ibadah. Tapi nek terus-terusan ibadah ngoten ya mesakne. Plane ning ndi mendirikan hadro-hadro modern niku mboten iso berkembang. Masalah napa? Bolak-balik nggo temane ibadah. Nek terus-terusan ge anggotane padha di anak bojo kabeh nek terus-terusan yang tanggapan duwe anak bojone mangan apa? Nggih napa mboten? Lah kuwi hormate sampeyan nek duwe ilmu. Ora duwe ilmu sing manfaat paling ora bondone kena ganggu batu seperti itu. Selama jenengan itu digunakan napa mawon karyanya masih berjalan didengarkan orang lain. Si bantu kuwi tetep oleh ganjaran banyu milih senajan to piyambake pun sedo. Kaya ngoten niku lho, Bu. Bo ngaten nggih. Nuwun sewu niki pun kathah simantuk napa dereng? Dereng nggih. Niki wonten pambudutan saking panitia. Ning sakderenge Bapak Ibu sekalian sing perlu disiapne mentale. Jenengan tidak boleh bersangka buruk kepada siapapun. Sok-sok enten, Pak. Ngenekne pengajian ngeten iki, ala pengajian golek sarana kanggo golek sarana amal jariah. Terus kena persepsi sing ora leres. Masalah niki tergantung kepada niat kita. Bapak Ibu sekalian ngeten, jlentrehe
jenengan kuwi nek perkara babakan ngamal. Donya iki gak langgeng ora bakal selamanya. Dina iki cik iso jagongan ngaji ngeten iki, mengke berapa jam lagi nasib kita tidak tahu. Karena rencana manusia dengan Allah selalu berbeda. Hari ini dengan besok nasib kita tak tahu, rezeki pun tidak sama. Mulane padha-padha donya entek ngamek kurang golek, saben-saben duwe rezeki ndang padha sedekah. Dadi sedekah kuwi ikhlas niku angel, Bu. Nek ora gelem sedekah niku awake dhewe termasuk wong-wong sing tuna lan sing rugi. Lah sedekah kuwi dalile tasadaqatu tanfaul bala. Sedekahi kanggo tolak balak kanggo keluargane awake dhewe lan kanggo mapak rezekine awake dhewe. Dadi wong niku nek ahli sedekah ngendikane para pinisepuh pager mangkok kuwi luwih jarot ketimbang pager tembok. Nggih napa mboten? Wong niku nek ahli sedekah, wong dono weweh, wong luman yang tangga teparo. Kabeh hak milik jenengan apa duwe ndang direksa karo tangga teparo, direksa karo pangeran. Ning nek sampean dadi wong cetil, wis kabeh ora ning wong sing seneng. Patutane barange jujuke maling malah kon ngentekne pisan krana ora gelem sedekah. Nggih napa mboten? Lah teng mriki ora ning critane kula pengen weruh nek neng wong sing ahli sedekah uripe kok saya rekoso saya melarat mang dudoni kula, tiyange pundi kula pengen petuk. Mboten enten ceritane. Selama niat kita benar dan diniati amardhatillah golek ridane Gusti Allah nek jenengan paringi nek duwe rezeki sak kapan-kapan insyaallah iso sedekah. Neng wektu iso mangkat lunga pengajian. Di mana iku jenenge umur sing barokah. Donya sing barokah. Lah niku jenengan selama niku dimanfaati untuk kemaslahatan umat, mongko sangune wong urip nek wis mati ana 3 perkara. Dawuhe Kanjeng Nabi idza matabnu adama in qatabnu ngamaluhu ila min salasin sedaqatin jariyatin au ngilmin yuntafa'u awaladin sholikin yad'ula. Nalikane anake Adam iku mati mongko bakal pedhot sekabeh ngamale kejaba 3 perkara. 3 perkara yaiku ilmu sing manfaat, sedekah jariah, dungane anak sing soleh lan salehah. Lah telu-tulune ngatunggal niki donga sing paling ngampuh kagem kula jenengan sami. Soale harapane ndak ada lagi swargane wong tuwa kejaba namung dungane anak sing soleh lan tinggalane ilmu sing manfaat. Lah tinggal niku menjenengan duwe donya kanggo ngamal kemaslahatan umat, nggo bangun masjid, musala, madrasah termasuk jalan raya, jembatan niki kanggo kemaslahatan umat. Jenengan selama itu sebatas itu masih dipakai digunakan oleh umat maka tetap akan mendapatkan pahalanya walaupun yang mengamal itu sudah meninggal dunia senajan to sing ngamal niku ben sedo. Lah termasuk ilmu termasuk donga anak sing saleh seperti niku. Mulane Bapak Ibu sekalian sekali kula jenengan kagungan napa niku bondo nek saged monggo sing dadi ahli sedekah. Wong sing dadi wong sing dermawan. Sampeyan kira-kira nek nyawang wong sugih karo wong cetil seneng wong pundi, Bu? Dermawan karo wong cetil seneng si pundi? Nah, seneng dermawan to nggih. Lah mulane ben kabeh disenengi wong ayo belajar dadi dermawan, dadi wong sing loman. Lah niki mengke masalah ngamal biasane anjurane para kiai sanes iku kula ngamal sithik gak apa-apa si penting ikhlas. Lah ngoten to nggih. Nek kula mboten Bu. Sampeyan kocap nek tiat ngamal, nikmati pangeran mang rasane kaya ngoten niku kathahe. Sampeyan dosa apapun kalian jalankan tapi Allah tetap memberinya. Betul? Gusti Allah tetap maringi sing kafir dikai rezeki, sing iman diparingi rezeki. Seperti nikulah. Mila saking menika nek tanah kocap belum ngamal ora ikhlas ora apa-apa si penting akeh. Lah nek ngenteni ikhlasmu terus kowe ngampe mati ora mungkin iso ngamal. Nggih napa mboten? Ikhlas niku angel, padha karo syukur. Syukur arek syukuran kok dadak ngenteni utange lunas, jabatane mundhak, terus napa niku omahe wis apik, tumpakane apik. Lah syukur ragate kok kaya ngono kuwi akeh. Syukur kuwi menak-menake wong selemah-lemah orang syukur, ucapan maca kamdalah. Angkat niat bismillah bar maca kamdalah itu kalebu golongane wong sing syukur. Wong syukur ki
Perkarane syarate ana 3 pisan syukur marang lantarane, ping pindho syukur marang wong tuane, ping 3 syukur marang pangerane. Lah niki enek kegiatan panitia ngajak berbagi beramal. Mengke jenengan kula jenengan kudu yakin nek duit arahe pendapatan amal kuwi mboten kanggo perorangan, mboten kanggo pribadi. Jenengan daripada meri, jenengan besok neng mengenai pengajian seperti niki mboten masalah. Sekaligus memberi kesempatan untuk saling berbagi, saling beramal. Ngoten nggih. Nah, coba nuwun tulung kotake beto mriki. Mengke nek kula dongani, nek bareng amal tak dongani sampean pengen sugih napa mboten, Bu? Sampean pengen ngerti dongane wong sugih? Purun, kula ijazahi dongane wong sugih. Purun diterone nggih. Niki riyen, sik aja mubeng, Mas. Engko nek urung kula sing nontoni dereng mubeng. Kene kotake gorene. Nanti dulu. Didungani ben dadi wong sugih kabeh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun pengen sugih. Sak lembar dadi sak miliar. Wiwit receh dadi akeh. Sing wis ana tambah ana. Sing urung ana ndang tekano. Sing wis mlumpuk aja kejupuk. Sugih sugih sugih. Mlumpuk. Wes. Kok bablas angine kuwi piye to kuwi? Waras sida sugih kuwi. Kok bablas angine. Wes mlumpuk sugih ngoten nggih. Allahumma amin. Sampeyan nek ora diparingi sugih bondo paling ora sugih eling. Enak to? Wong nek sugih eling karan wong sing sugih sak temen-temene sugih ketimbang sugih bondo ora eling, luwih becik awake dhewe melarat sing penting sugih eling insyaallah selamat donya hadal akhirah. Allahumma amin. Ngono wae awake dhewe. Lah kuwi nek pengen mandi tenan sugih tenan syaratnya ditutup posone 2 tahun. Mesti kabul kuwi. Sampeyan kuat. Ora kuat. Mulane sampai ditakdirnya apa wae karo pangeran pasti diberikan yang terbaik untuk kalian semua. Bapak Ibu sekalian tugasnya wong urip kudu ngibadah. Ngibadah termasuk kerja kuwi ya ngibadah. Sampai nek kerja derajate mung dadi kuli majul apa kuli bangunan. Nek oleh opah saiki aja susah, nek oleh opah akeh aja bunga. Rezeki kuwi wis jatah, nek kowe ditakdirne karo pangeran dadi wong melarat kuwi ya ora dosa. Nek sampean ditakdirne kudu dadekne wong sugih karo Gusti Allah kuwi ya ora wajib. Betul? Nah, terus digoleki apa? Ndak melarat ora dosae, sugih ndak ya ora wajib Yang penting wis apa adanya lakoni penting. Wayah selamatan mangkat, wayah kerja mangkat, tanggane susahan nglayat, tanggane mantu rewang ngono wae. Pangeran wis seneng wong-wong ngono kuwi wis praktek ilmu Al-Qur'an daripada wong sing ilmune dhuwur, omonge gedabrus ning ora kena nggo conto cetil pisan. Nggih napa mboten? Dadi kuncine awake dhewe dadi wong sing duweni ati sing apik. Pun sani sedekah ora cukup ngomong tok. Kula si omong ya ora mung ngomong tok peh kiai terus ora melu ngamal ngono. Lah kuwi sampean niku nek nyang swarga aku ya keri dhewe ya malu dong saya. Nggih napa mboten? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidil awwali wal akhirin wasallallahu alaihi wa sallam. Allahumma inna ma'dhu'ita wa tasayan ayakulala kunono sadurunge jagat digelar nur Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kula nuwun kanthi ridho panjenengan detik menika ya Allah. Dulur kula ingkang separeng rawuh menika ya Allah panjenengan ngangkat derajatipun ya Allah panjenengan paringi hidayah supados kersa sedekah krana ridho panjenengan bi amardatillah ya. Tasodaqatu tanfa'ul bala, tasodaqatu tanfa'ul bala, tasodaqatu tanfa'ul bala. Qabul ya Rabb. Rabbana taqabbal donga ya Allah. Pun mandi niki, sampeyan nek teko ki kok ngampe ra ngamal kebacut nikmate sampeyan mangrasakne kaya ngono tumpuk undung. Sampai sekali berhenti gak merasakan nikmati Allah. Angin iki sampeyan kleren ora nyerot 5 menit siarne nang masjid. Hak milik jenengan yang kalian cari selama ini semua menjadi pemilik orang lain, betul? Si digoleki apa awake dhewe? Bondomu, derajatmu, ayumu, bagusmu,
pamer sawahmu raja kayamu ra neng artine sama sekali. Si penting si nyelamete awake dhewe ya niki, sedekah niki. Betul? Wis, aku iki lek apike kula ngamal pinten nggo dhuwit ora sik. Masa utang. Ane niki nek ra salah ki 100 pidak niku susuke. Pun. Susuk bensin. Ketane loro. Terus apa nek? Wis ora usah mikir, wong kuwi iki lengkeki wong-wong ning ape donya ya mung titipan. Kita tidak boleh saking besarnya saling memiliki, kita tidak bisa Bapak-Ibu sekalian. Itu miliknya Allah yang dititipkan kepada kita, semua karunia Allah namung titipan. Nggih napa mboten? Pun ayo, nek sing ora nggawa dhuwit jame ya kenek, ora nggawa dhuwit suwenge ya kenek, kalunge nek perlu korbane. Apa yang kita cari? Pun muga diumpek nih. Ayo bareng-bareng maca selawat ngrawoni Kanjeng Nabi, maca selawat Jibriliyah. Betul? Ayo musik. Pun niki lah yo kabeh iki jamaah iki kudu ngamal ora kena susuk. Lho kok ngamal kok susuk? Ayo kabeh wae ora kena ngomong tok kudu nyontoni. Oke tunggale ngajak ngamal ning ora ngomong tok ora nyontoni. Sapo? Mbak Sopian iki anggota dewan kudu akeh dhewe. Iya. Nah, ayo. Tambah mleh Mbah Lurah. Yo sak tekem Mbah Lurah iki. Ayo kita malu kabeh kudu ngamal. Awake dhewe ora ngerti rencana pangeran karo manusa ora padha. Ayo selawat ayo. Nggih, ayo selawat Jibriliyah. Utuhe
dadi loro gak ngerti wengi kelawan rino mulakno aja mbok gawe rekoso wong tuwa kunci sukses donya sing wis sedo ayo ditungakno ukure ayo siarono mergo dongane anak sing nyedakno mangkani siksa mlebu swarga Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma Alhamdulillah. Pun dariah sedaya nggih. Alhamdulillah. Lah niki Bapak Ibu sekalian, sakniki kula jenengan mung disekseni bumi langit saisine termasuk sawah sing kula panggeni jenengan sami niki. Alhamdulillah muga-muga barokah lil ummah. Allahumma amin. Pun sakniki ikhlas niku nalika kita lupa sama sekali. Mungkin nek bar ngamal sampean kok omong sak nggon-nggon niki namanya belum ikhlas. Ning senajan to sampean bar ngamal ngomongnya ya ora apa-apa, tapi suatu saat juga pasti akan lupa to nggih. Nah, ketika lupa sama sekali niku nembe tumuju marang keikhlasan sing hakiki. Pun Bapak Ibu sekalian, pripun tasih semangat napa dereng? Sampun ngantuk napa dereng, Bu? Tesih mireng nih? Alhamdulillah, dilanjut. Lah nggih, ngombe sak gelas serane nggih sepakne kok sak menembane. Pun ngrawuhi Kanjeng Nabi melih, Kanjeng Nabi seorang figur yang luar biasa, tidak pernah memikirnya keluarganya sendiri, dirinya sendiri. Ketika mau wafat beliau hanya memikirkan, yang dipikirkan hanyalah umati dan umati. Dadosi kula jenengan ki wis dijamin nek umati Kanjeng Nabi mesuk bakal munggah swarga. Dadi tuntutane pangeran gak butuh wong pinter, gak butuh wong sugih, si penting gelem sujud manut Kanjeng Nabi, insyaallah sak mampu-mampune tutwuri nderek tintak lampahe Kanjeng Nabi, insyaallah bakal digolongake umat Kanjeng Nabi besok tumuju nyang Janatun Naim. Allahumma amin. Nabi putra Abdullah, Nabi Allah Muhammad, manusia yang ku cinta, Nabi Allah Muhammad, manusia idolaku, Nabi Allah Muhammad, manusia pujaanku, Nabi Allah Muhammad, pemberi syafaat, Nabi Allah Muhammad, pemberi rahmat, Nabi Allah Muhammad, ya Salli wa sallim daiman abadan ala habibi wa khairil hadi kullihim huwal habib
Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Beliau itu adalah panutan kita, Bapak Ibu sekalian. Maka dari itu akan menyesal kalau sampai kita semua tidak diterima menjadi umatnya. Bapak Ibu sekalian, seorang Kanjeng Nabi krono itu nur ilahi, cahaya ilahi. Cobi mang bayang nih, hanya seorang manusia tapi hanyalah dialah manusia yang paling sempurna. Sak kondang-kondange menuso. Upama Mbah Lurah upama dikenal nanging namung paling ora dikenal sak desa Selotinatah. Tapi cobi mang bayang nih, Kanjeng Nabi kula jenengan ini mboten natos pirsa. Kanjeng Nabi ki raut wajahnya seperti apa, tingkah lakune kados pundi, ucapane kados pundi, ndak kenal, ndak mengerti sama sekali. Niku hanya tembung jare-jare lan jarene. Nggih napa mboten? Krana niku nur ilahi senajan to kula jenengan mung krungu tembung jarene niku mawon bisa diyakini sampai hati, seyakin sakinya bahkan hakul yakin. Krana niku adalah utusane Gusti Allah, sehingga kula jenengan wis senajan to mung jari-jari, kita semua khawatir dan sangat takut apabila sampai tidak diakui menjadi umatnya. Mulane si penting kula jenengan sami monggo tuturi budidaya piye carane supados iso nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi supaya dadi manusa sing slamet donya hadal akhirah. Allahumma amin. Lagune napa melih niki?